Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake nang omah. Aku rek melu masak. Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Tenan. Musik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula saya tidak peduli. Mengko dhisik. Kok ngajeng-ngajeng terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Ibu Sri sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalan. Wah iya. Ora capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Kene Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu ki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya apa? Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lah ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ra iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak mati prono kowe tak. Bekasi lek arepe pipis monggo lho pipis ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ngapunten nggih Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya. Jadi harus ditali. Oh, kowe upama bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku ki sabar darono kok piye. Oh, sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho bare tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu aja kendo, aja kekencengen ya. Sing pas wae aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, aja kendo-kendo. Nggih. Ngene pas ya. Iki cempolone, iya. Ya Mbak, semene cempolone. Oh ya, penak iki nek. Pak, penak ya? Ya. Ya. Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana boto dirubung semut. Caket. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Caket. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Yeleh. Ana boto digecek-gecek. Caket. Besok Pak Cahya digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cangik. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya. Pak, aku nek kurang kenceng Anu dipaku. Sik, sebentar sayang, sebentar. Ini harus dikencengin dikit. Iki pancen Elisa golek perkara. Ya kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Kesi wis. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sendika dawuh. Wis pas, Mbak Elisa, pas. Bukan nah niki pas niki. Nah, nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahya kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Perbawa sesa manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok tak. Lah iya no. Saiki kareng diam dulu. Oh iya. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya.
ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak ning saiki awak dhewe nyuli raketan mung sedhela enake kepiye kaya burung ya hah ya wis apik terus aja gagas penonton sok cangkeme elek seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa seneng kaya ketiban apa mau ora krungu aku kaya ketiban apa sampur oh sampur iya ketiban sampur awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene wong nglungguhi aku ora apa-apa lho kowe iki rasane piye nduk anget mak penak apa ora penak bul bantale empuk iki penak ya dhewe kepela yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi kingko iso rebutan karo Tatin ya dhewe ngongkon Tatin ben maju soalnya ket mau ngombe ya mak iya ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang ora ana lagu kok judule manut oh ya berarti nyaran apa no oh ya oh aku ngerti apa? lagune nek madang kara biasane anu panas-panas sikile mlentung apa kuwi kae lho Medion kae lho oh apa kae panas-panas mlaku panas-panas sing mlentungi awakmu tak plentungi ora panas-panas mlaku mak ya nyun panas-panas mlaku kanca-kanca Mbak Tatin siap-siap maju ke depan sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Hati numpak sepur ya mak iya ndak numpak sepur akeh usung mudik iki Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu lelelelele. Heh? Jare mobilmu lelelelele. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti to. Dadi mobilmu ku tau kecemplung banyu, kenal potnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah syukur. menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lelelelele. Eh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk lelelelele. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyeper bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho nek nyeper kan ngene. Lho niki Ngegas, kok ngene iki ngene. membake sikile ngegas. Lah iki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ke. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Neng kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Wes. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong Wes. peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki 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 perange pia karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo geblak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Iya. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kowe Kok Mbak Tati ora ngerti. apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rodo bo- sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah, aku Nek ki- jen lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, iki bahasa ngendi Jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya ketemu. Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh, sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo ceto sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan semangat kompak. Kok tak kira Nah. katok cilik ya lho. Eh? Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Semito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong Iki nonton to. wayang kok sendan kotak kuwi. iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, terus sekali tempo dadi bintang tamu lho. Oh, engko bar iki, bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Suara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Lalu Bu Kesi, betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Busri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih lan
lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah apa? Kok aku dadi ngeblengkos. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, Rezeki. terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan setunggal menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong iki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sampean Aku meso aku lho Pak De, saya rodok meso Aku lho. kepethuk tati tuwa men Mbah. ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Marmune nek wis nglunthong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki almarhum Pak Seno. weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang tak menehi pira? Ora ya, ora. Tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok nimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu ndek putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung ndek putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Om, Piye-piye om. walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki doar perebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, kuwi sing Tapi nek marake ra ngeprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok meneh dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh iki kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Iya, dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, nyinden oke. iso, Nabuh oke, oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh kok dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawaseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dadi- dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wetok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kun cengelmu ora. Nah, Oh, yo Sing aku. komplit ngono lho. aku- Cahyokun tadi Pak kan. Cahyokun lah, lah, tadi engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndemoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mal terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, kok Ini tenang aja, ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, Oh, kalau Mbak makanya. Tatin kurang aktif, engko tak kritik engko.
ngono, dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot kok wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk. Ngono. Jarwing jarwa. Pak De Gareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih moga kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 wah sabar delo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas. Kepiye Kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak iki ning ndi to Sing entong sapa to, sing entong? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho. Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok Dek. Masamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Sing dadi Arep nandi? Ngene kae lho. Jar. Oh, jare kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Oh seto, lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu, katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk warsiah. Cempluk warsi ya? Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae, cempluk warsiah ya iki. Lah, mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyangku biyang. Rene ta biyang. Totok.
Ya. Piang, Apa? piang ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja engko nek kowe engko nolak, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat, Kok brot? berat to. Oh, brot. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak rambut itu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlotrak, Mban. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino lho. Tresno kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi nganu terus iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuh karepake? Ora ketang ngomong sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan ku nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet. Broto. Brat. Kok Broto. Berat. Berat. Kamu mau enggak? Ah. Tampa to? Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tampa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Praktane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora Ayo Bu. Oh. Oh ya karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, iki daestu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang mung kowe. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin daku kok. Gandane kang sekar kadang. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh men. Arum ora usah nganggo.
Wah, Masa luar si biasa. Sondalang kok Elisa tok? Sayangku, luar Masane biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sama ini sondalang apike kaya Iso mengkono. itu diterus kena serpek ayo. Dandani lawang to. Niat langening kalanggiana gelar pandamuncar ayo. Sing marahi sapa iki? Sanjis, ayo sangan. Gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku jan-jan Aku pinter sing ndalang. tukang Aku yo ngobong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium nek Tinimbang arep Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jek arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namun geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang, aja mung Elisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya so guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balike separuh. Aku bayarnya penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga. Nggih, nyuwun pangapunten. Menika momongan kula naminipun Ndara Arjuna nggih Ndara Janaka. Ndak sawang iki mau kleyang-kleyang. Banjur ndak tampani dadane geseng. Gosong kaya mengkono satemah ora eling Purwodusina. Kula nyuwun yen panjenengan ndika menika badhe paring pitulungan dumateng Ndara kula Janaka monggo mangtulungi. Kula mboten tega mboten mentala karo golek wayu urung entuk wae malah katriwandan kados mekaten yo. Rewang-rewang ana ndedonga muga-muga ndaramu iki bisa waluya jati. Aku wis bisa waluya. Nggih. Sapa sing ngusadani kelawan aku? Aku wis ora ngarep-arep urip iki mau. Pawongan ingkang mapan wonten wingking panjenengan menika ing dados lantaran minangka usada. Sampeyan kudu matur nuwun karo piyayi iki tak betenani. Nyembah sesedokan hanenggih panengah Pandhawa Dyan Harjuna lair tumus tekan batin nggih ngaturaken panuwun
sinembah dlamakane Sang Lelono kang mangkono dadi pertanda tumuruning nugraha wahyu purba kayon ingkang oncat mijil saking anggane Sang Lelono manjing mring anggane Sang Bagus Harjuna. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iya. Yektine aku mung dadi lantaran kabeh mau anut purbane pangeran. Kalilan kula nyuwun katerangan jengandika menika sinten? Jenengku Sang Lelono, Raden. Pedro nun ing atase ana piyayi baguse nganti kaya ngono. Lah rumah kula sak donya sing ganteng dhewe niku jenengan jebul kok sak mangke jenengan kalah bagus kali Sang Lelono. Sawangen dhisik to, bagus ya bagus. Mripate bloboke sak kenong-kenong iki. Gantenge kliwat ukur ngono rembes iki janjane sapa? Ora perlu ngrembug sing neka-neka lan werna-werna. Raden Arjuna kok nemahe lelakon kaya mangkene iki mau lelakone utawa sejarahe piye? Kula tetandingan kalian Pendhita Serayan Tunggul Malaya nenggih Resi Hirawana. Satemah kula katriwandan, kula padosani. Sapa gantenge meh kaya Janaka ning kok beda. Iki Sang Lelono, kowe sing jenenge Hirawana. Iya, dasar para nyata. Ing atase gelarmu ki pendhita. Mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing reh solah bawane. Ning ya kene cak-cakmu kaya jagal menungso. Ruket keket rame ngenya Bandayuda. Hanenggih Sang Lelono kaliyan Resi Hirawana. Mangkono babar sejatining wujud Batari Durga miwah Ki Semar Badranaya. Layak enek pendhita bareng tak ruket kok angete ra umum. Jebul kowe Durna Durga. Durga Durna. Kowe arepe nyilakake ndaraku to kowe. Kowe arep nyilakake ndaraku Janaka. Aku wis niteni marambah makaping-kaping samu barang sing ndok tindakake iki mesti bakal hanjok marang kanistan. Sing Kyai Semar apa kowe lali? Wis kinodrat dening jagat lamunta, Batari Durga ki widodari panggodha pangrencana, kewajibanku ya nggodha kelawan para menungsa sing bakal nampa nugraha. Mula kang kaya mangkono aja nesu karo aku, aja duka karo aku ya Kyai Semar, pancen kewajibanku
sajeki urip sak dawane jaman iki ya pancen kaya ngene iki Kyai. Wah. Jagat paribasan tak ubengi ping 7. Nitik sumunar mawa teja. Iki panengah Pandhawa sing jenenge Janaka. Dasar para nyata iki Bathara Kala. Wetengku kotong wis pirang-pirang sasi. Manuta tak nggih ganjel wadukku ah. Karo ndara kuwi perkarane apa? Wetengku luwe Kyai Semar. Mangan sapa piye? Pangan aku daging menungso bocah Sukerta. Sing ndok anggap bocah Sukerta sapa? Janaka ki perangane Pandhawa. Mongko Pandhawa ki manut pranatan, manut pepakem kuwi bocah Sukerta. Wis sak trepe lamun to dadi pangane Bathara Kala. Kowe tak kandhani. Momong aku ki dudu Pandhawa nanging Pandhawa. Yen Pandhawa ki pancen bocah 5 lanang kabeh, ning yen Pandhawa ki beda. Pandhawa ki dumadi saka tembung Pandu lan Hawa. Pandu ki sesembahanku Ratu Ngastina mbiyen ya kuwi Sinuwun Prabu Pandu Dewanata. Hawa ki tegese garwane sakloron. Ya kuwi Dewi Kunti kelawan Dewi Madrid. Mula iki dudu bocah Sukerta, iki dudu Pandhawa ning Pandhawa. Merga cah 5 lanang iki beda mbok, ngerti ra? Yen kowe nekat mangan, kowe mengko bakal antuk bebendune pangeran. Ning wetengku luwe, kuwi urusanmu dudu urusane Semar. Kowe golek wareg kena, golek mulya kena, golek pangkat lan jabatan kena. Ning aja ngidek-idek kancane. Lagi jedul. Aku ya lagi jedul. Lagi padha jedule ya. Jare adikmu entuk wahyu purba kayun. Ya dasar para nyata. Aku ora trima, aku ora ngirim ning kowe. Etan alas, tak jaluk purba kayun. Ya. Oh. Wah. Ah.
Oh. Wah. Hey. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Wah. Gumyak Syukur-syukur tanam tuwa subur kalawit Jakarta pancen wis dadi tandha yati sagung tapi terus Gumyak-gumyak, syukur-syukur, tanam tuwa subur, kalawit Jakarta, pancen wis dadi tandha yakti sagung tani terus sing peteng wis dadi padang, sing ruwet wis kelakon dadi udar. Aku bakal nyembah delamamu Kyai. Empun nalika kula dados sang lelana kala wau, wahyune nggih pun manjing wonten anggamu. Pancen wong golek wahyu niku angel, ning angel melih ngreksa supaya wahyune niku kerasan melu sampeyan. Saya-saya niki Wahyu Purbakayun ingkang tegesipun wong sing pinter ngendhaleni kaliyan nepsunipun piyambak. Wong sing pinter ngendhaleni karo nepsune dhewe merga ning donya iki ora ana mungsuh sing abot kejaba mungsuh karo nepsune dhewe.